Para tamu sinedahan ingkang winengku ing pakurmatan, sasmita ingkang kula tampi saking pamong ing paharegian, bilih lampahing tata cara paharegian ing kalenggahan siang menika nuli kawiwitan. Sumangga tata cara ing kalenggahan siang menika dipun wiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah kala wau tansah hamimbuhi murih rampaing sarta rancaking tata cara. Katur dumateng kadang seniman seniwati campur sari balisa musik kepareng miyarsakaken ungling ladrang santi mulya laras pelok padet limo semonggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun. Awit sing nugraha saka kawelasaning Gusti ingkang Maha Linangkung, ingkang sampun kapatedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu binektenan, para tamu sinedahan ingkang winengku ing suka rahayu, nuwuni dawuhipun Bapak Sukidi sekalian Ibu Juminah pidalem ing dusun Banjarjo RT 3 RW setunggal Desa Tuban Kecamatan Gondang Rejo wewengkon Kabupaten Karanganyar, ingkang ngeri kalenggahan siang menika hanetepi jejering tiang sepuh lumantar tata cara ngunduh mantu ya wisuda tali dharma pun Bagus Muhammad Arif Faisal ingkang sampun kepareng hanjatuh krama Roro Ayu Sekar Kusuma Indah, putri kinasihipun Bapak Sukardi sekalian Ibu Suharni pidalem ing dusun Sumber Trangkilan RT 3 RW gangsal 11 Kecamatan Banjarsari Kitha Surakarta. Para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing Suka Basuki, hamurwakani atur kula monggo kula dherekaken manengku puja munjukaken raos puja hastawa dalah puji hastuti wonten ngarsanipun Dat ingkang Maha Kawasa nenggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit sing nugrahanipun panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten ing papan ngriki kanthi kinayoman ing kawilujengan. Para tamu sinedahan ingkang winengku ing pakurmatan, keparengna kula minangka jejering pambiwara
Amausaken urut reroncening lampahing tata cara paharegian ngunduh penganten ing rikalenggahan menika ingkang gawengku dening Bapa Sukidi sakluwarga. Minangka purwakaning tata cara rawuhipun penganten sarimbit saha besan sekalian ingkang taksih cumandhak wonten ing Wisma Palerman. Sapraptaning penganten kekalih kadang besan sekalian wonten sakmadyaning kori paharegian nuli kalajengaken tata cara pasrah tinampi. Purna pasrah tinampi penganten sekalian nuli kalajengaken tata cara ngunjuk toya wening dening rama ibunipun. Salajengipun penganten kakanthi dening rama ibu dalah kadang besan sutresna lumampah tumuju ing palenggahan rinengga. Tata cara salajengipun inggih menika tata cara adat lepas bujang dening kadang tumaruna muda Karang Taruna Yasa Bakti Dusun Banjarjo Desa Tuban. Para tamu sidedahan ingkang winengku ing Sukarena, penganten sarimbit badhe nyuwun dedonga dumateng Rama Ibu dalah besan sekalian lumantar tata cara ngabekten utawi sungkeman. Purna tata cara ngabekten nuli kalajengaken tata cara atur pambagya harja saking ingkang hamengku gadhah. Sasampunipun atur pambagya harja nuli katindakaken tata cara poto piniji miwah poto pakurmatan. Para tamu kakung saha putri ingkang satuhu ing kaluhuraning budi, keluarga ageng Bapa Sukidi sekalian Ibu Juminah badhe asung panglipur dumateng panjenengan sedaya kagem regengaken swasana lumantar kadang seniman seniwati campur sari balisa musik saking Kabupaten Sragen. Minangka pratandha paripurnaning tata cara penganten sekalian Rama Ibu miwah kadang besan sutresna jengkar saking palenggahan rinengga kakanthi lumampah tumuju ing sakngajenging kori paharegian saperlu hatangkep asta nguntapaken kundur panjenengan sedaya. Para tamu sinedahan ingkang winengku ing pakurmatan, mekaten urut reroncening lampahing tata cara paharegian ngunduh mantu ya wisuda tali dharma ingkang kawengku dening Bapa Sukidi sakluwarga. Mugi-mugi Gusti ingkang nurbeng dumadi tansah paring pangayoman wiwit purwa madya ngantos wusananing paharegian. Kula semanggaaken panjenengan sedaya lelenggahan kanthi suka renaning penggalih ngantos sak paripurnaning tata cara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.